Monggo manut. Blitar mangke nggih. Oh nggih Blitar nggih, manut Pakde. Yo monggo. Saya cukup menemani ya. Jiro lu wiwit biyen mula aku ra wis kandha aku wong nista tanpa bondo donya Joko marat wong tuamu pangkat aku rekoso Jiro lu uripmu wis mulya iki wis wancine kowe didhawuhke karo priya bagus sing padha sugih ora nyono lan ora legewo yen sliramu tega palakrama srengenge ngulon parane yen bengi rembulan jenenge kaya ngene rasane wong ora duwe tresno tenan kok anggap sepele srengenge kulon parane yen bengi rembulan jenenge esuk dene sorene dadi tempe tresno mumung abang-abang lambe yo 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 gitar kutha cilik kang kawentar edi peni gunung kelut sing ayomi Blitar jaman Jepang nate pesta berontak sing dipimpin Supriyadi Blitar nyimpen awune sanata Majapahit ana candhi penataran Blitar nyimpen layone Bung Karno proklamator lan presiden kang sepisan ana crita Jaripate Gajah Mada ingkang bisa nyawijekke Nusantara lan uga Bung Karno kang kondang kaloka ana tlatah Blitar wiwit cilik
dadi kembang lambe ora mokal akeh kang padha nyatake yen to geni ngurupake semangate yen to banyu nukulake patrio te matur sembah nuwun. Pak Endi lho. Tambah melih. Tambah melih. Ampun mudhun riyen, Mbah. Ampun mudhun riyen. Ampun mandhap riyen tambah sak rambahan melih walik sampur. Menika saking kru Sinoman nyuwun gending kembang kopi menika nggih. Wonten. Wis pokoke monggo nyumanggaken Pak Andi lho. Roro Jonggrang nggih. Roro Jonggrang oh nggih. Oh nggih. Roro Jonggrang. Ya Allah disawer anakku aku. Ditayuki wale, Mbak. Monggo, Pak. Nggih. Monggo, Mbah, minggah melih. Nah. Kru Sinoman wani munggah ora iki. Munggah melih, Mbah. Niki tesih wale sampur lho. Mawang siji, luru mbok siji, Mbah, ayo, Mbah. Monggo, Pak. Monggo Bapak Sutrisno. Monggo, Pak. Kesane boten piring, Mbak. Tunggal wale, Mbak. Roro Jonggrang pancen kowe ayu tenan. Alah iya. Ora mokal yen aku nandang kasmaran. Waspadakno perjuritmu kalah perangan. Mula kowe dadi wanita boyongan. Joko Bandung kowe aja gulu malunggung. Barang iki kanggo durung rampung. Bela pati kang Mas Prabu Kepala kang wasedang labuhe tobat kowe wanita keparat ora ngerti yen Bandung lanange jagat putra ratu pengging Prabu Damarmaya aku duwe aji sekti Bondowoso Roro Jonggrang manuta sun pundhut garwa ya Bandung aku duwe apa beban aku Jonggrang Candi Sewu
ya jonggrang panyuwunmu tak turuti. Megol uga ora pareng nyenggol yo mas yo digoyang goyang-goyang padha nyawang digoyang-goyang goyang iping ora pareng nyanding digoyang-goyang goyang megol ora pareng nyenggol digoyang-goyang goyang muser nganti klenger nyata sayati bengsan kaya dalune nonton wayang dalu niki katon asri Rasu tresno padha ngibing njaluk gendhing jejogetan sinengga anut irama ya mas yo nang ngibing nanging ora pareng nyanding megal-megal uga ora pareng nyenggol ya mas ya digoyang goyang-goyang padha nyawang digoyang-goyang goyang iping ora pareng nyanding digoyang-goyang goyang megol ora pareng nyenggol digoyang-goyang goyang muser nganti klenger nyaton sayeti nonton wayang dalu niki matur nuwun yang nyanyi oh nggih oh nyuwun Puspawarna bapake oh nggih jenengan te oh nggih bapake Mbak Heni nyuwun gending Puspawarna nggih matur nuwun sik to Pak De kuwi sing disawer kok malah anakku wae kok ora dalange iki piye ha iya Pak Diandilo aku seneng suarane Pak Diandilo umpamane kok kersa tak dadekke wiraswaraku aku tenan dalem Pak De nggih ning kula remen kalih swantene jenengan upami kok wonten kersanipun gelem ning gone karawitan
angudi laras terus dadi wiraswara seneng aku. Iya. Inggih Pak De, semoga. Dalem. Oh kapilut nggih. Mbak Narsih monggo. Mbak Narsih napa Mbak? Nggih, kapilut. Pak De Sutresno. Panyulanipun kapilut saking bapake Mbak Heni. Ayo. Lurahe gamelan ayo. Nyuwun gending Puspawarna. Wis diaturi. Ya, kapilut. Monggo. Kapilut riyen. Wong loro karo Nduk Rina. Monggo, kapilut. Monggo. Apa iki? Aku nek ra mau duduh iki tak panu ning kene kowe. Monggo Bapak Sutresno. Nggih. Ayo monggo Bapak. Jiro lu. Kalamun waro sliramu Pepen iki anane tan sareng rasa tresno kang kangendem sarwa mikir ati tan bisa jenjem ora bisa ngucati saben wenci tansah andut ati nanging aku wedi blokong pungkasane temahan lara tresno iki wis kinotrat satreme nglampahi kula sama sapa glendot datan atiku wis kapilot rasaku lamun bisa cecaketan sliramu
diaturi. Apa iki mang jenenge? Kapilut. Kapilut. Kapilut wis diaturke. Kapilut ricik-ricik. Ah, nggih. Nah. Pripun, Pak? Pospo nggih. Puspa warna. Ayo. Puspa. Saking anu bapake Mbak Heni. Piyayi sing super Kak sabar. Ayo. Puspa warna iki mengko ana panyunan saka kru Sinoman. Ya sing melandang kembang kopi. Mengko diaturi. Ya. Monggo. Janur gunung ukuran pun garap beno
beksa tambah melih Pak De. Oh walang kekek. Oh nggih, walang Niki kekek. kembang kopi kekek ngoten pripun? Ngoten. Heeh. Oh nggih, manut terus pokoke. Mangga nek pura Wis gentasi pokoke. lho Mbak Fitri. Sing penting Ayo Pak Mbak aku Ipit. Pak aku Ayo, Mbak Desu Fitri, Tresno ya. pokoke sing penting bungah bengi iki wis pokoke. Bose ki ngatek awake mau. Ayo. Oh nggih, niku ingkang utama niku Pak De. Kowe siji seneng atine, ping pindho seger awake. Wis niku. Iya. Wah, percuma Pak De. Leres jenengan niku. Leres niku. Miwiti sinden sendau ning tengko Sumaremes karya wangi kambange kopi Renteng turut gagang cemplorot kaya saloka gedung itu awi marati padayam tentrem nyawa kopi atine anyam kopi gede tanduran wis matuhi setahun sepisan mundur kopi biasane boy abang-abang renteng-renteng dompolane kopi dipun ning lemah sisa luwak iku arane matur nuwun nggih Bu. Genis secisisma Genis nenes becarane secisiswarane bangsana walau Sumaremes karya wangi kambange kopi Renteng turut gagang cemplorot kaya saloka gedung ijo awi marati padha ayam tentrem nyawa kopi atine anyar kopi gede tandurane wis matuhi setahun sepisan mundur kopi biasane boy abang-abang renteng-renteng dompolane kopi tipun ning lemah sisa luwak iku arane walang kakak ijo lari kele-kele sing jujur nalari dari mana datangnya lintah dari sama turun ke kali dari mana datangnya cinta dari mata nyampe ke hati ngetan paling ngolongan
abang maneh ora lunturna yen sing ijo lunture putih bujang maneh ora gluyura sing duwe bojo ora tau mulih cilik iratane dilirek mangsa rasane aku seneng rak sepedai sayang sithik berkone bolong aku seneng nyawang bocahe cendek cilik ayu moblong-moblong bayame kuning-kuning ayame pinuju sandi Matur suwun Bapak Sutrisno. Nggih. masuk Masuk. Ayo jaipong. Ayo. Kandhane aku dak wis kandha. Sing jaipong kuwi kaya atom diwehi batu. Ayo. Ayo jaipong. Tembange apa anu, Nduk? Nduk Fitri. Oh lila. Heeh. ayo masuk lila Tak tung blak tung tak ndundong tak ndundang. Kaya ngapa lila. Ayo monggo, tembange lila. Engko terus nutukne lakon. Ayo sesuk awake dhewe mayang neh ning ndi? Ning Jian. Ayo. Ayo wayang awan mesti delok.
Matur nuwun. Matur Nggih. nuwun ugi. Mbak Narsin, Nduk Fitri lungguh kembali. Tesih enten panyuwunan wau napa Mbak Ambar? Parianyar ingkang nyekar Mbak Ambar. Nggih, Mbak Ambar. Nggih. Niki wau parianyar wau sing nembang Mbak Narsih. Lah iki panyuwunane saking Pandemen menika panyuwunane sing nembang kudune Mbak Ambarwati. Ngono. Oh, mau Mbak Ambar to? Oh, tak kira Mbak Narsih. Wah. Iya, wis diaturi. Bar iki engko terus nutukne lakon. Ngono. Masalahe khusus sing ning kene kuwi klasik, sing ning kidul dangdutan. Matur nuwun. Matur suwun. Manis mangan jeneng mawi juro ora madhang maton wis weruh. Mari sapa ditandur ning ora-ora patane suka-suka parine wis padha tuwa. Ditandur aning sawahe patane seneng atine paripe akeh hasile. Salam kadang karo kudu sabar lan narima. Wong manis timun rojakane gawe gumun sajakane. Tambah siji no, ya menika panyuwunan saking Pak Diandilo. Apa? Jarik lurik. Iya. Jarik lurik kendil guling. Sing nyekar sapa? Pak Diandilo. Karo Mbak Narsih. Ayo, wah Mbah Taman.
Oh nggih. Waduh, Mbah Taman, Mak Acih, Mbah. Waduh, iya. Oh nggih, iki ngaturi anu padha ndilur yen anu. Ayo, mau joget monggo. Oke, yo Mbak Narsin, Nduk Fitri, monggo ingkang badhe kersa beksa nyumanggaaken. BJ kula nek ngertos daftar kula tak nderek. Oh, nggih saestu Pakde. Saestu niku. Nderek belajar Mas. Nggih, saestu. Kowe nek kersa dados wiraswara kula. Dereng saged. Kula saged sithik-sithik entok. Ayo monggo Pak Endilo. Kowe mangke kula nyuwun nomor WA-ne jenengan. Mbah Taman mriki nderek nayup. Ayo. Mbah Taman diura-ura. Nayupi putune dhewe kok moh. Karo Mbah Uti barang. Ya itu. Ora entuk Mbah Uti. Jeneng selawatan kalian sesonderan. Jare lurik klambi biru kebayake ledek lirak-lirik yen ketemu sapa wae mesam-mesem agawe trenyuhing hati Nyeneng ati iku pertondo seniwati kang sejati sapa to priya kang ora kemati sapa to wanita kang asung puji asung puji dadi kusumaning hati iku kang dadi memani ing ati saka sakung kang parame rasa jarik lurik klambi biru kebayake ledek lirak-lirik yen ketemu sapa wae mesam-mesem agawe trenyuhing ati iku pertondo seniwati kang sejati sapa to priya kang ora kemati sapa to wanita kang asung puji dadi kusumaning ati iku kang dadi memani ing ati ayo Pakne tangi Pakne ayo tangi kerja
lagune lah kok kowe pane enak enak ngorong kekeselan begokan ko Sulawesi yo mbak ya miki kai kendiling guling nyambut gawe pane kuwi luwe penting mbok yo aja ngono saben dina kowe kok maido rina wengi aku ra bisa ngasuh nyambut gawe kanggo anak bojo kebutuhan keluarga pripun Pak Matur nuwun. gubuk Oh gubuk asmara. Menika ngaturi pamundutan saking Mbah Taman riyen. matur nuwun nggih Pak Mbah Taman laris ngersakaken apa, emang Pak? laris tenan Dirgahayu munggahe momong nggih. Mbah Taman diaturi. Iki mau ya Mbah Taman nyuwune kok rondo nunut ya kok diaturi. Ayo sore mau wis diaturi. Klenengane.
Matur nuwun. Tambah siji mau panyuwun. Hah? Gubuk asmara. Ha nggih. Jaiponge Mas Upi. Ha iya. Ditayubke napa dijaipongke, Wade? Oh, tayub. Ha iya. Teguh lah ben. Dobol ben lah sing ngendang tayub. Iya. Tayub go. Ayo monggo. Oh, adikku lanang Faisal. Wes pokoke wong loro. Badan ayam pergi Pak. Pripun? Boten. Ya. Kondo isih rawan jenenge gobong asmara piyan kae tak kandhap yai yai yo yai yai yo tak betal tanpa rasa buat abad jiro Tanda
Pripun? Niki mau sing goreng sego nyuwun kembang kopi. Oh. Sing goreng sego niki Oh nggih. Tambah meleh. Kembang kopi. Ya wis diaturi. Pokoke klegane. Yes. Pokoke wong loro wis jogetan sekarepe. Wes pokoknya membela yang bayar, membela yang nyawer ya hari ini. Lah nggih. Pisang kang sesaji karya semeremes karya wangi kembang kopi renteng turut gagang cemplorot kaya saloka kudung ijo ayam tentrem nyawa kopi atine ayam kopi gede tandurane wis metu wae setahun sepisan ngunduh kopi biasane wae abang-abang polane kopi tipe ning lemah sesolwa iku arane ya mas jeneng sino maramane dewi wander kalian seson deran sumaremas karya wangi kembang kopi renteng turut gagang cemplorot kaya salok kudung ijo
semuai apeng-apeng renteng-renteng dumpulane kepitipun ning lemah sesolua iku arane kancamu cengkring kinggong yen glirene jero ero Ibu Sinoman pripun niki kembange kopi sampun katuran lho. Nggih, sampun. Nggih. Walah tesih kurangan lho macange. Oh, isih kurangan meneh. Apa tembangnya, Mbak? Sarung jagung. Oh, sarung jagung. Iya. Ya wis diaturi, wis ora apa-apa. Urung nganti jam 1 wis ora apa-apa. Engko sing ning kidul jam 2. Sing ning kene dimaksimalke jam 1. Iya. Sarung jagung, pelak. Sarung jagung, abote wong. Oh tayub, iya. Iya. Iki apa kok iso? Sarung jagung kok ning gone gethuk iki. Sarung jagung mau gawe godril. Ayo sawere metu nek ora disawer ora metu. Kalih beksa budhe, kalih beksa. Pancen nyoto abote kabacot tresno ora nate kira lan gawe kecewa yen sulaya jalan lilo piye janjine sarunge jago
Senadyan unggah gunung modal jaruk tanpa bingung mong nyatane ngono prasatyane ngati bunga susah padha dilakoni iki sarunge jagung loe abet tinimbang sing padha donya kaya bebasane sarung jagung jarene apa terus nane ya mas ngetan belingulon apa setiane kelakon jamu kadang bayam wes ora ketemu pisan ning ati ayam jamu godhong mayung wes ora ketemu pisan ning ati bingung wes ora nate batik pisan jari ireng wes ora nate tilik pisan ning ati seneng ya mas timun sikenane ayo bangun rumah tanggane suwe ora jamu godhong bayam wes ora ketemu pisan ning ati ayem genes kiones sagelas whisky tak suwun jangan lali tambah sak ramban tayub niku nggih tambah sak ramban meleh gendinge napa Pakde oh guntur mancing nggih guntur mancing nggih sugeng dalu Pakde sugeng rawuhipun ditunggoni sesepuh bini sepuh guntur mancing cong guntur mancing yo monggo Jodi pati gede tur dhuwur sarwa gegirisi godhek yo simbar jodo hidup mangula cakra lamun ngendikan gereng-gereng guntur ing mangsa rendheng dadi
tetukule kadang Pandawa. Satriya ing Jodipati gagah kana dhuwur sarta nggih kirisi kadangnya simbara jejeg itu pangolan cakra lamun ngendikan gerang pindha guntur mangsa randang dadi tatunggule kadang Pandawa. Mane man sekar pisang sesek sining karya. Mancing pinggir kali kene kebeneran cedak wong ayu ngumbai tak ingui tak injengi eman-eman ora ono sing ngancani. Sapa kuwi enga-enga injang-injang karepe mangarep sapa wani-wani celak-celak mesa-mesen karepe mangarep nggodha Cedai ya tak kandhang apa kowe wis ana sing duwe tak cedai ya tak kandhang sejatine aku tresno kowe ning kene wae aja nggodha saking tresnane jalukmu apa ayo padha karenan kadhe wong tuwa matur nuwun di guntur mancing jan apik tenan ya mbacotke lakon ya oh lho tambah meleh niki oh. Dirgahayu napa rahayu napa gendinge napa Pak De gendinge napa wah dulurku lanang Mas Gondrong lagi rawuh ayo ora apa-apa susuk nggih napa gendinge napa Pak De hah oh kembang kopi meleh nggih ayo Mas Gondrong beksa nggih mumpung wis karen-karen iki. Oh nggih niki kembang kopi, Mbah. Oh iya kembang rawe, nggih. Ayo Mas Gondrong minggah anu. Beksa. Hah? Aku nyuwun anu. Pak De nika. Kembang rawe apa kembang kopi, Pak De? Oh, kembang kopi. Oh iya.
Tumben Mas Gondrong kita sajake urung pentit iki. Kita kok urung pentit yo mripate urung abang iki. Dalu Pak De. Nggih. Jiro lu karya wangi kembange kopi Renteng turut gagang jumlah kaya selaka godhonge jeng rawe-rawe marake padha ayem tentrem Jiro kopi atine ayam kopi gede tandurane wis menuwe setahun sepisan Siap. mundur. siap pokoknya. Tapi was biasane kowe abang-abang rentang-rentang dompolane kopi tibane lemah sisa luwak iku arane wong manis turut gagang jumlaran kaya selaka godhonge ijeng awe marake ayam tentrem nyaman kopi atine seneng kopi gede tandurane wis ketuwe setahun sepisan mundur kopi wis biasane wae abang-abang renteng-renteng dompolane kopi tibane lemah sisa luwak iku arane Yo yo. Ceritane wong seneng tunggal sak bale wiwitane lungguh jejer saben dinahane saya suwe saben jejer nyekel tangane banjur ngomong mas aku tresno kowe ceritane wong seneng kancane dhewe wiwitane lungguh jejer saben dinahane saya suwe saben jejer nyekel tangane banjur ngomong mas
aku tresno kowe kembang kenongo atiku agawe gehelo kembang melati agawe larane ngati agawe atiku bingung atiku wis katon buyar mula wong tresno ora kena nggo sembrono ora becik tumraping priya wanita kembange rawe iku paribasane tinimbang rame luwes becik tak tinggal Yo, napa Mas Gondrong? Yo, iki sing entek-entekan. Bojo loro. Oh, nggih. Nduk Dipa. Bojo loro. Panyuwunane Mas Gondrong. Iya. Yo. Bojo loro. Jaipong to. Aduh. Ayo lek Upi, payu lek. Tiwas blangkonan bes kapan? Iya wis ora apa-apa. Cintaku padamu pokoke Pi. Ya enggak. Bojo loro. Oh, tayub meneh. Oh iya. Oh, sida bobon lek. mulya kowe Pi, mulya pokoke bengi iki. Bojo loro. Panyunan saking Mas Gondrong. Wah sajae keteke iku sampean iki ora macem kok Mas Gondrong nek keteke urung pentit iku ora macem iki sampean. Ah lho keteke sik padung mripate kok. Oh wis bar kok kono lho. Oh, kono wis rampung. Oh iya, lagi ya padha wae mebar padha wae ya. Yo. Oke. Monggo. Wes jinak kuwi, Nduk. Ora apa-apa, Nduk.
nena nena nena. Abang biruan lampu disco. Asal burung mas mikir bojo loro. Bojo sing enom njaluk disayang. Sing tuwa njur wegah ditinggal. Siramu metora bisa turu. Adem tresno mas uga adem wektu. Mikir butuhe, mikir belanjane. Njur saiki bingung atine. Telung dino mulai rono. Telung dino balik kene. Aduh penake. Sing sedina kanggo sapa? Sing sedina kanggo wong liya. Sing sadina kanggo wong liya. Nggih, sampun. Ya, iki lakone dawa no.